Gusti warisan sing nenek moyang saumur dipakai ilmu pelindungi Bapak Serma Asibuan alamat desa kekontur lo sarangnya Pak Kabupaten Darat tingkat 2 Kota Mangga Mulia Asri Indra wajib hati-hati kang wajib mandi pupus dingin sesepuh kaca mungkin yang sepi tulung mungkin yang main angsal barong surat tinemu tetap kelingan ya Pak najan raga Pak Angke batin esin tetap barang arep endi? Arep kondangan ning Mama Iqbal ah. Oh, konon. Iya. Mimi Iqbal ning Kang Jen. Karo siapa sih kondangane aku? Iya, karo Boke Asti. Oh, sing babuk dhewe ka? Ya karuan. Bapak Tewon, Mimi Nasi. Iya. Kelingan beli ya? Krungu beli sih bari. Aya krungu mimung lagi repot. Mama Iqbal krungu beli. Ya krungu mi lagi ngitung duit. Mimi Iqbal krungu. Bapak kasih mah jelas krungu sing lasdam mi. Nyanding mi nyanding wong tua kita dewek. Dara ya krungu dengan dara. Ya iya. Terus kalau tuh kerumun dara setan. Pisan kalau lihat dia kok si blereng blereng. Ayo ulah capek. Ngartian tolin mimi di pipit aku. Kanggo Bunda Nanda. Iya, matur kesuwun Bunda Enanda. Bareng ayah Enanda yang keting, ayo bapuk, kabe bayi kang Arto, tesun apa ngapi. Dede Marcel, kalau Dede Marcel. Sel, Marcel, matur kesuwun.
Suwun bae. Iya, karo Mimi Marcel, Mamae Anis, Mimi Anis. Mamae Kevin. Kanggo Mamae Cika, ana wong takon Mamae Cika yakin. Iya, ya. Siapa sih Mi? Wong lanang yakin demi. Mamae Cika, Mimi Cika. Siapa jaran asline kok bus nur weruh. Lah, beli weruh. Bapak tewot. Yang bus nur Mamae Cika bae. Kanggo sing duwe pedang lasda Mamae Chelsea, Mimi Chelsea. Hmm. Ayo Mamae Dewi si mendikana. Kang gowong sing tas kedungsuk. Si budak. Kang Dali sing jaya bengkel Mamae Diana. Kang gowong Ranca Mulia sing lagi mirengaken. Oh iya Mimi Nana. Bareng Abu Mingo sing ketik wong sing saya. Lagi ora diradi wis lawas nyara. Iya kok si kitane sampe kangen wis lawas ora katamu katamu. Iya wis ada ditunggu bae. Wis ditunggu bae Gamila. Aku gak bakal tutup panggungan maka ketemu. Ayo ga ah. Ayo ah. Dage ngali maning duh. Sing kendo-kendoan bae. Mimi Nanda, nok nanda ning ding sing kayu dewe. Iya, kanggo Mimi Nanda, Yayu Bapuk. Mimi Nanda, Yayu Bapuk, Mimi Karno. Kanggo bos kangkung. Mertuane AA Kalur. Mimi Egi. Oh, Bapak Wardah. Ya. Wih, bodoh. Kok lah, iya. Karuan sing dia setrum. Krungu bae rupane mah. Karuan wonge burung iku kelabine blerek. Ya pada bae. Karo sing ngomong. Karo tukang kendang kaya siji loro. Sun besuk mariyange manyen wonten tegranane sasi sringing iki barna lima lintang alitku menaring siti sawiji mang tanana urip mati amung kang swarga duh ade lemes bae barotas grancek neraka bareng leboni esuk sore Mimie Nandanya anak ayahe Nandanya anak miananya ya yu bapuk tersun kang ato bapuk bapuk Mimie Cika Mamae Cika kanggo Mamae Anis Mimie Anis Mamae Marcel di aja mau lu tuning aduh sedulur dewek kayak bisa belincak Mimie Nanda kanggo calon tuan rumah sakit kerasan. Siapa sih Mi? Bapak Sarman namun orang salah. Oh iya Mi. Kanggo Mama Saryane Geding. Sarang Mama Saryane Geding, sarang calon tuan rumah sakit kali kulone Geding. Mimi Anis, aduh Mimi. Tanggane Mimi Ciko kuno Mi wong kerasak. Iya matur. Dara. Nah. Kanggo Mimi Warsini Bapak Tarman. Oh, jamur campan kulane mele nunut. Bayani. Bapak Tewon. Mimi Nasi Mamae Iqbal Mimi Iqbal sini hajat minangkane bos ayam putih dewek aduh gorokannya macet cah. Iya maka masih lawas gini nyen sayang katon sayang Mimi Pipit Dara oh iya kato kena Mimi Pipit lamun emanku masih katon melasih Mimi Pipit THR iya bagit blereng. Bagit blereng ayo lah capek. Makan dasi lo udah capek. Si dia pojok lamaran. Iku dalan Mimi Nanda. Mamae Dewi, Mimi Dewi saking lasjang. Anggo maramina sareng bapak kaslamiti. Oh dalane Mi, dalane kok. Kendi panjang nang pasai Mamae Aas, Mimi Aas wong kacep Mamae Iqbal, Mimi Iqbal iya, bos ayam putih minangka sing paling disayang dewek bos ayam putih sing dua lamaran ku Mimi Pipit kesuun Mimi Pipit THR buat kita mau kita nak kening upai THR kita menjeluk jeluk lepok-lepok ah. Apa sih yang lepok bunder-bunder apa tiga aja kayak lutung. Mimi Pipit sing de pojok lamaran. Mamae Chelsea, Mimi Chelsea. Kanggo Mamae Dewi ajang layak bae. Kanggo ayahe Perdin Mamae Ines Sekti. Ayo wis SMS tapi.
mulai giawan kurang. Ime Ines Pak Yai Perdin ku, Arjuna ngedok. Arjuna kagok. Kanggo Arjuna kagok, Arjuna kagok. Mimie pipit, mimie pipit, kanggo wong kedung dawa nih keding. Siapa sih mimie wong kedung dawa ku? Rasane masa pekan mimie jihad. Duh, engkau gami duh, aja diinji. Bareng tunggal sakena
kosi. Penting ding aak bumi. Iya. Katot kaca umpama ni. Ayo katot kaca ireng. Sopan santun budi bahasane. Bisa disiplin lan jujur tindak lakune. Mimi nasi Bapak Rasli calon tuan rumahnya wong kali kula. Siapa sing maju mi? Hey! Aja lari Mimi Pipin sing pojok lamaran de. Hey! Kapan media yen sadeng nias jam. Bos setru aja lari. Kapan Bapak Kasih. Mimi tang ana. Kanggo Mimi Marcel sarana. Yeah.
Seni Bakti. Salah.
lo Kang Tarnya. Memang sayang. Si. Kanggo Mama Yati nek iki. Mama Yati mimin daringi. Aja lali selawase Bapak Rabun. Sesepuji pendengar aja lali. Kanggo mimin ini. Selawase mimin ini. Yayu bapuk mimisun kang atos sing duwe kepungkiran. Iwa lele, salale. Iwa lele, salale. Anggo mamai ayu, mamai ayu. Sing duwe impik maju ani mama Ari aja lali wong meduluran aduh sayang kanggo mimie pipit sing di pojok lamaran paket madu paling iku neneng kelingan kenang sayang iwalele cari pesane bagina dua pangkona nih mamaro hati mimi runasi dicucuk mangsa burungane iwalele antarnya salam mama ini nih mimananda sarang ayah nanda ini kanggo Yenanda Bapak Dara sareng Ibu Sawi Kang Tarnya sing duwi prabagan dhewe bos prabagan saking kacang telur dhewe ini yang penting sarang mimi Marcel mimi pipit si pojok lamaran mimi nasi sarang papan si penting kanggo Kacung Iqbal salah liwong meduluran bos layak putri mama Iqbal mimi Iqbal sing duwe hadisa kanggo Bapak Kasla kanggo Kang Ewo Kekeding acara liwang maduluran nyambang Bapak Tewot Eminasi gandur kanggo ayah Nanda mimin ini aja lali antarnya masih di CS bos lambe abang kanggo abu bikos sarang turi aja lok man aja lok di mamai ayu sindetik kanggo mama haju bay sindaran lupan kastik iya mimin pirda yang sayang katon Jangan lupa like, share, dan subscribe.
sang kawitnya kunyi langsung menerintahan kanggo ngamai teku mimit teku sisi ngarang ulang bekas tuan rumah dewe ora lali selabas kanggo kang lurah blotong sering kang lurah blotong yang gede aja lari wong penduluran cari pasane pake dilali-lali sing ora bisa lali dililipur ora bisa lipur Bapak darah misteri bos dapatkan dewe Mama Cika Bibian Cika wong musik balik saya iya aja kepala pikiran Bibian Bibian Cika pojok lamaran kanggo Mimi Asti yang sayang katon sayang Asti asam buat tanggung si kuat nih jalan pimpin asli bapak tewot untuk adek kanggo mimirian uang ala orang sabir sawir kembang putih malipir gunung aja tiga uang madura balung bangkin atur bakal Kepin, Mimi Kepin, matur kesun. Sedina, pokoknya yang kaya. Aduh, itu kan tulisannya gede. Iya. Mimi Bintang, Mame Bintang. Gubuk dur, ning tengah sawah. Mame Kepin, Mimi Kepin. Mame Bintang, Mimi Bintang. Layu-layu. Parilan sahabat banyak, aja lokan apa kan balik, Mama Dewi mantap di dua pakaian. Bos grabakan wong ngajak telur dewe. Mimi Marcel. Kanggo ayah Nanda Bunda Nanda. Mama Rohadi Mimi Runasi wong kaneng saya. Bang Gedang awak. Kanggo Mama Iqbal Mimi Iqbal. Mantung rasa dengan Bapak dia aja lali
monggo Kang Sarnya. Mimi Ninik. Sering bus nadang ini. Bos ada pacaran selawasnya. Kopi rakyat rakyat, ya sekarang sambung. Kopi para pemuda, ya sekarang sambung. Wislas katen mingwat, ayo. Iki setan mancing ini tempat iki. Boleh disaiki, ayo. Bebarengan ya, dikejar, dicandak ya. Ayo, dicandak. Dikepung, dikepung. Ayo, ayo, dikepung, dikepung. Singelor, singkidul, singkatan, singkulan. Ayo, dikepung. Ayo, dikepung. Halo, dicandak. Itu, dicandak. Iku berlangsung. Ayo. Ayo, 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 dikejar, dicadak ya, ayo, ayo, dicadak, dikati, dikati, ayo, dekakan kena bocah, mancing embren ya, hei, ayo, awas, hati-hati, sing waspada ya, awas, hah, kumpul, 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 brien, tanggun mana beli? Laka sing bener. Ayo dioyak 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 maning dioyak maning meraka ning grombol-grombolan kae hei dioyak mendik kana melaju nek ana cadak bacok-bacok kurang ajar limonuman manusia awas dikati priwet astaga ayo aja pati blesar kumpul-kumpul kumpul kumpul-kumpul kumpul rene aja per dewek dewek. Sapa berkorati? Hilang yang banyak lepak kian kan apa uka? Priwet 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 priwet. Yatine wis beruh kedeleng matairan dewek. Ya wis paham kabar. Terus setan mau wis paham wis kedeleng ning mata. Mancingnya kini tempat iki, sawise dikepung kenang pemuda-pemuda desa Karang Sambung. Iya iya iya. Ya. Tapi setan mau hilang yang lebak ian ini megaber. Hilang. Hilang. Bener sirah werut. Kedelek sirah. Wujudnya kayak apa jar sirah? Ya bakar takon wujudnya mah yang ngeri. Nah. Ya kayak kayak merinding megaber. Berarti kita laporan yang sira-siraan kan beli gawe-gawe. Ya dini wuru langsung ke dalam matairan dewek. Ya dini mari dipikir-pikir mabucah. Ya rongokakan sing aran arwaiku ilmune pada karo golongan siluman. Siluman ya kabar ya. Nah maka kita soke binyandak. Dari sirakan dermangan karo dase iwak ya manji. Mau nyembelih ayam pada bakar-bakar, ya doyan, ya bangsa bikin kecanda. Ya memang beke sadar kita ke wakabar. Jadi hilangnya sak arwa mau lebakin. Ini lebakin. Nah. Lamu tak sawang, tak perhatikan setan rambutnya dawa.
Wujude. Wujude. Terus? Kukune. Kukune dawa-dawa. Iya, benar benar benar. Terus? Tapi sing dadi aneh kabar. Ya. Kenapa gigire bolong? Nah. Berarti setan. Aja pada kujun ke bocah. Eh, woh. Tersono. Aja kujun bae. Bagi nistua kena. Siapa melanggar baik pun, kita kena jejerik ini. Iya. Hari nanang orang weti. Hari nanang orang weti. Oh, si nanang orang weti Agus. Agus mau orang wetian kono. Men. Kita. Aja pada berbeda kah? Bagi tua kesana namung mati model kayak kenen. Kita kok masih pengen urip Agus. Apa sih? Ya kita kuwi setan amrinding sira. Wedi. Ya wedi. Wis ning wong matur kepetang-petang. Wis. Cilik-cilik kebojo mau runing mengkon ketik. Wis. Nah, dingin kabar. Ya, priwen. Ya, dana. Iya, priwen. Sebar kita ki ngucapaken alhamdulillah. Ya artine pengikin selamat lakas jadi korban. Ya alhamdulillah anune mah. Berkat kekompakan kabeh para pemuda. Bener. Setiap bengi akeh korban. Oh. Sing dadi korban iki dudu wong wadon. Kang Joni. Sing dadi aneh, sing dadi korban iki wong lanang. Tapi ya, kejadiannya ya ku hampir pada bahaya Pak Kaper. Berarti setan mau bisa jadi ada hubungannya pelaku sing membunuh wong lanang. Iya. Lanang. Ya sing jadi klunya maka tanggane Miminanda orang anak. Iya. Siapa sih? Ya tanggane kainan. Oh ya jebapok. Iya. Lanang sih. Maka mau nenek pernah ketemu ngobrol ya korban. Kenang harwak mau Kang Tarnyar. Kita garap takon ngene kabar. Srene ngene kabar iki wong wis tua, akeh pengalaman, wis mangis waret mangan uyah gula. Nah, setan apa bisa model kaya konon ku kabar. Sebenarnya kita dia kebingung sih. Ya jadi bingung-bingung. Ya artinya kita ki umur wis mendekati panggilan ya. Ya artinya setan pirang-pirang kali mendaki setan. Nembe. Delok setan si korban akan manusia. Ya contohnya sebab singaran setan ki warna loro. Nah, warna loro. Nah, ya, nomor siji setan bener sing sejujure hanya sekedar melabui pandangan kita manusia urip. Nggih. Bledus prapatan kan peteng-petenge ana mati ireng padane. Iya, iya. Bledus maning ana ndas glunduk-glunduk. Das ka. Diparkikan beli makan korban. Beli makan korban, karena hilang kita nih melayu. Oh, iya. Si nomor loro kang kesebut setan daden-daden. Ah, iya. Singarane setan daden-daden ku priwen kono. Ya mesti siram rungu. Geger anak pocong orang anak. Oh, maksa iya pocong kadang-kadang jam sangat jam bolu sore wis dongol. Dikepung-kepung plasila. Kut kang kesebut jare jaman sikit mah wong luru kesugihan. Wong nyupang. Iya. Pribasane. Iya, iya, nah, barang iyan, ya tapi kan beli makan korban. Ya orang makan korban. Barang iyan sampai korban bisa ketungan. Wah, kaya-kaya lawan orang dijaga. Desa karang sambung ki wong lanang entek dipateni karang setan mau kok. Ning kene mau geger culik ora. Iya. Tapi culik mah hanya gosip. Iya kabar. Heeh. Ning kenyataane mah durung weruh kita gak. Bener, tapi sira jawatir. Sebenarnya kita sedurunge sira ngusulaken wis berusaha kanggo ngamanaken rakyat karang sambung. Sing maksude luru wong pinter sing ilmune tinggi, sebab pengakuannya ngaku paham dari paham. Iya, iya. Pawang. Pawang setan. Pawang yang setan. Dukun yang setan. Nah. Sapai kasih kabar. Cih, saya beli kerungut. Iya, orang rungu. Baca brong tak aku. Baca brong? Iya, ngomongnya mah. Bakal singaran baca brong ke boro-boro nyandak setan kan? Kita berumah. Angon bebek baik kan di tengah-tengah sawah. Sotene lagi bengen. Tolik bocoknya kan lembu wongnya. Iya, wongnya lembu blentot kayak kita.
barang sekian masukan dana, wonge kuru, rambutnya dawa, wonge wirid baik. Kode yang kapek. Hah? Astagfirullahaladzim. Oh. Usaha depan sialah sira kena aduh keris melesat wah lagi sorene kare panik kaya-kaya sepa boleh menyan sore Juma barang anu sore Juma pentingin gabeng apa kedate ta wong sakti mandraguna lungane ku kaya konon kuenku kanggo ngangen-ngangen awak warna dhewe ora elok mangan. Ora elok mangan kuwi. Bacambrong kene. Lah, bacambrong astagfirullahaladzim. Lho ngono awak sampean kaya bungen. Dana. Nun. Sapa, Jeh? Eh, bacambrong. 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 Yo, wis ora kare-kare segak. Nah, iya, kita kosing mau ndelengaken bening buntel lan. Jare wae kabar kan isa cewek ke bacambrong iki wong salat tirakat, salat tetapak, tapi kena ngapor kare-kare buntelan segak. Tuh, cak, wadah banyu ini aku gendul. Lah, aku gendul tuh wadah kecap. Wadah banyu pun wakua. Silahkan ngomong padu dilemak-dilemak banget. Ya mau kenyataannya kayak konon ugaber. Aduh, aduh. Nyewot jelas. Hari ngomong aja sembarangan. Maling-maling aneh ilat orang pebalung lambe orang wengkon ya. Ngomong kari melek-melek baik. Entah. Hei. Siapa sih? Takon ini kita. Iya. Samar ya. Ih, Danas Wanda kini. Ketemu Benembe. Arana bagus Danas Wanda. Akhirnya ngomong sama tukang beca. Danas Wanda. Gapa dana iku duit. Oh, bro. Ben. Dana duit. Ya. Duit. Suwanda. Suiku asu. Nah. Wanda. Wanda niku rai. Oh. Jadi rai asu sih. Kok puas arane kula niku wong aja paduan bari ngomong kaya ngono burung isa. Ari ngomong aja sembarangan untung isi wonge gampang nafsu. Ya apa wis nafsu nyupateni wong sekali mati mati. Ku. Kien buntelan dudu buntelan terasi dudu buntelan segak. Kien sing diarani kasang putih. Berarti. Kasang putih cek. Paham lu sira. Kasang putih. Kasang putih. Ya. Nah, takon isine ku apa ku nupen? Iya, tentu isine benda-benda sing karomat. Rombongan akan bae isine ku apa ku nupa? Isine benda-benda sing karomat. Watu mengandung kekuatan. Watu wonten ku nupa. Segala watu, segala pusaka, kelenting bungil anak. Oh, ya wangun nih kan. Bekas ngaran kelenting bungil ke pengasian ya gua apa? Iya. Lamun dicaluk mah iya hebat. Betara karang. Coba gak betara karang rantai babi oh. Terus mustika yang asap terus mustika yang merah delima terus lan segala mustika pirang-pirang kumpul kabel kene nakin mabokan bayar bokan karena kita dan lagi mekenen supaya bokan apa-apa ini bisa selamat karena beli waktu anti-antian anti anti bacok iya terus yang namanya nih anti cukur oh terus anti tembak terus anti santet iya anti jajan anti isin anti melarat kumpul kabeh nih kayaknya krimeng anti malu anti malu khusus kanggo dalang gapak kanggo panjang anti selingkuh nah kita mah pengen kunoke yo enak temen wae panjang hei rakyat Banten priyen mbah sapa weru sapa tambuh aku kang dijuluki mbah jambrong dukun sakti paranormal kondang manusia gentering jagat pakuning alam pawangeng setan pawangeng jin dan yang perkayangan percaya manusia kan gentur tapae tutup kelakuane wong jadi dukun ora gampang ditempuh kelawan penderitaan dan sengsaraan percaya sering melakukan ujian rohani seperti menjalankan laku tapa berata dan semedi
bertahun-tahun ingsun tapa berata di sejroning gua karang hantu. Ora mangan, ora nginum, ora turu. Dedemit sing ayomi setan sing membisiki para guriang sing ngebule. Mulane setan apa bae yen berhadapan kawan Mbah Gambrong laka sing kuat bakal lumpuh ketiban kuku Bayu. Percaya sisira? Percaya Mbah, percaya Mbah. Kula semono sampeyan njaluk tulung marang isin kanggo nangkep setan. Anggap pira setan. Nah, coba barak napa yang mana beng? Ya, ari setan yang mau rakyat ora apa-apa mung siji. Mung siji? Siji. Seer. Iya. Alhamdulillah. Kecil-wil-wil. Kecil-wil-wil. Ngi syukur, Pak. Lamun isin berhasil nangkep setan mau. Apakah sira sanggup bayar? Nah, aduh, ya oli rupukan ubung pupukan apa ki ya kunggu cak supaya aja manisan kabah ya pira kunggu bah khusus kanggo desa karang sambung iya dipai diskon 50% 5 juta bayar kontan la ilaha illallah. Diskonnya bahas sampai 5 juta. Ki Jambrong. Awas, bayarnya melalui rekening. Rekening listrik. Ada dukun modern. Bah, aja semono kabah bisa beli dikurangi kabah. Ikus melalui kesepakatan para kruhun-kruhun kita. Ada pilihan di penjara ku ya. Rega 5 juta. Ya. Bila semono isin di bakal suen. Ayo rakyat Banten, terakhir kali sampean geleng setan mau nunggu di anane. Nah, ya, bukan baca Jambrong pen beru, kiki sebenarnya upule rakyat rakyat karang sambung, lembe betas gudang-gudang. Sedangkan arwah mau ilangin lembah wiwitan kini. Lembah wiwitan gede, bah. Jadi tolong terawangan bahwa masih ana beli bawa arwah ni wiwitan kin bah. Jadi setan mau sempat dikepung-kepung rakyat Banten karang sambung melayu ning lebak yen ilang mancing sejroning wiwitan kang gedhe. Ya, kabeh Banten nangkep setan ora gampang. Kudu duweni indra keenam lan kekuatan gaib. Belas mulut. Mangga. Iki tugas insun kang bakal nangkep setan. Mangga, terawangan, Pak. Di mantra, Pak. Ya, mantra. Isun belum ada radar ya, mendeteksi apakah benar setan itu mancing di wiwitan kian. Sebab hari setan itu bangsa yang halus, bisa mancing yang arah akrab, bisa mancing sesuatu yang damar. Ya, saksi ini ya. Mangga Pak. Hong wilahe, sang maya gaib, sang nur maya gaib, insun naktunin gaib. Siapa kang jumeneng ning pancetengan? Ya insun Mbah Jambrong penguasa laku ning gaib. Hei! Sundel bolong kuntil anak wewe gombel. Ternyata sira ana ning sejroning alas. Wiwitan kang gedhe. Oh, berarti anak. Ayo, sikat duan ayo. Wiwitan sing gedhe ngandung kawula gaib. Ngandung getaran laksana getaran gempa bumi. Ayo metua hati makhluk yang pengecut berhadapan kawan aku Mbah Jambrong. Ayo metu yaot hong capa cukup kaping jaltu yo buah bangkit ayo ayo ngapa tak ucu cirah. Aja sampai sirat tertarik secara paksa. Bandel siraya. Lamun sirat membandel sirat bakal ketiban aji wiyak bumi. Hong wilahen. Wiyak langit wiyak bumi. Jagat sewungtan ana bebayane. Ingsun manusia kangkarsa. Bisa kulem dan sekulem tan ana bebayane. Yo! Wah! Wah! Wah!
Bener ujare ngandikane rakyat Banten. Ternyata kaya katon kaya kedeleng. Iki wujuding roh arwah gentayangan. Mungkin senalika uripe mati secara ora wajar. Mati gawa dendam kang sumak, dendam penasaran. Kenang apa sudah dari roh jahat? Oh, pantes. Rupane ana roh liar, roh jahat sing bayoni kekuatan sira. Hei, roh jahat. Ayo, metua sira saat ini. Wujud arwah gentayan. Lamun sira ora gelem metu, ayo. Sira bapak teker. Tangkap kancinan di sejuran foto tak buang di segara kidul. Atau napa iki? Sewijining botol. Botol iki botol siap sakti. Sing isi kawer kekuatan yang luar biasa. Sirep nang botol iki. Ayo maju hadap Mbah Jandro. Yo. Ayo manjir botol. Kurang ajar lolos. Ayo berini.